Pernah arisan pora? Enggak. Kelek trine kono kae. Cah-cah cek ning nganu guys, ki ning getas. Nang getas. Heeh. Ndak tuku bakso ning kene gak enak terus Neng kok tuku gorong-gorong. apa jenenge iku terus tuku tak enek sego goreng tak kon tuku pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Kancil bayaran. Bayaran piro, Pak? Kurang-kurang 800, 200 tak go arisan. Cek 600 ya. Lah sembuk nggo mangan barang. Nah, yang gitu kan. Tuku gorong-gorong. Karo kelompokne kok minggu ngarep kan iso tuku gorong-gorong. Brene lek brene sing kecer sitok. Kalau sitok ning kono. Pak Kancil bayaran guys ki. Dadi sampean karek nyekel piro, Pak? 600. 600 karena gue tuku. Oh, dikelompokne tambah iso minggu ngarep kan. Heeh. Karena gue tuku gorong-goronge. Siap-siap karena nganu guys, apa jenenge? Iki koki aku mau telepon Pak Depri guys ceritane ya. Aku telepon Pak Depri. Iki kok kan iku iki malah simpel ngono guys nganggo gorong-gorong diduduk langsung cemplungne cuman pik siji tok ngono lho siji tok dadi sanggon ya ora apa-apa kuwi ngono mangos telepon-teleponan karo Pak Depri soalnya kok nek apa jenenge di koyo nggonku kae langsung koyo nggonku ngono kan guys dhisik sing tanpa gorong-gorong kae engko ki malah dadak masangi botok apa lah malah kok malah seromono ringan sing langsung gorong-gorong iki lho maksudnya guys. Langsung apa jenenge ringan gorong-gorong maksudnya ngono ki mang ceritane kok malah kesuwen malah Mune dhewe dhisik kan gorong-gorone kan nek nggonku kae gak dikek gorong-gorong mergo dileboni gorong-gorong gak sedeng ceritane bisa akhirnya kan Pak RT diakali nah ora nek gorong-goronge ya cepet amblek ya narasi wae gorong-gorong lemah jungkrok kan pilih gua. Mari Pak iki lah ngereti sithik-sithik guys, lagi menyang pirang dino setelah omah iki ngadeg lho guys. Omah iki ngadeg lagi pirang dino, dadine yo bayaran yo sithik-sithik. 600 nek gur nyekeli 600 yo ben dicekel Pak dhewe guys. Gak tak jaluk titip naku lek sing dipangan ki lho. Apa sing go blonjo mendinane barang kuwi engko. Engko kan yo sok setu cek bayaran neh yo Pak yo. Engko tunggu dipatroli diparani rene neh engko bayaran piro ceritane karen engko tu iki dikompokne Pak guys engko anggan tuku gorong-gorong engko sekitaran piro Pak nek gur sitok ya 3 ya Pak gorong-gorong 3 apane gorong-gorong piro semono gorong-gorong kuwi kabeh ya paling gak 5 5 oh iya tapi sing setengah meteran oh sing setengah meteran guys soalnya nek sing sak meteran guys kuwi nek ngedukne kuwi mecicil abot dadi tukune iki sing setengah meteran dadi nek 5 kuwi berarti 2,5 meter jerone 2,5 ngono lho engko terus mang nek aku telepon Pak Depri mengki jarene iki terus dikeki apa engko besok nek nyedot-nyedoti dikeki kaya ngene dhewe paralon sing apa nguras ben 3 dem apa pira dienggo anggan ngurase nggo nyemplungi kuwi lho nggo anggan ngurase iya tukangnya paham Lah tak kon balik neh lah pake meng urung ditukokne sego goreng. Apa? Sego goreng. Pae mana kok. Ije warak. Meng kadung ditukokno. Jasane kae to. Kayak nek jajan, nek kene iki bingung guys sampai tuku crot. Jajan gak enak. Lah ceritane iki alhamdulillah guys, ki meng lagi ae tapi cacah wis tak apa jenenge tak kon ning meme tuku bakso meng to ning kene. Alhamdulillah gak enak to bakso ning kene. Terus do golek ning getas kuwi meng. Terus dikancani cameng terus tak kon enek kon enak sego goreng ora ngono. Enak ngono terus iki meng tuku karo tuku njajal sego gorenge. Lah kok apa jenenge iki meng
awake dhewe dikei rezeki dari hamba Allah. Makasih banyak, semoga rezekinya panjenengan ngalir terus, berkah, lancar, tanpa kekurangan suatu apapun yo guys. Makasih banyak buat hamba Allah sudah ngasih rezeki buat beli jajan, tapi ning kene jajan. Yo wis jajane yo bakso kuwi meng Tuti kene jajan kok liyane gak enek kuwi tok guys, ning kene kok roti bakar, teh opo ni gak enek. Gak ada martabak apa gak enek. Alhamdulillah guys, kita wis teko berkah barokah. Kele itu ndak dipangan aja jajanem ladek ngantuk. Ladek ngantuk. Jarang minta bakso. Dasku teko-teko tok. Dewi bodrek ombe, aku pengen tak ombe langsung penak. Itu nyapa ning das teko-teko. Iki sego goreng ya kan? Pagi kamu naik mobil, kok rada sore tak jinguk. Tahu. Wes esuk isu rene rono bareng aku. Engko Kowe mampir ono mbok rene. oh iya ya. Lah aku jinguk jam Iya. piro sore? Iya, jupuk sore. Nanti Ceromono jam-jam 2 ngono kuwi lho, mbok jupuk. Ya. Jam 3 ngono kuwi lho, jupuk jam 3. Cuma ngene naik tadi. Takkan delok. Jadi adik. Makasih nu nek hamba Allah nu ki meng sidone sing nukokne hamba Allah nu. Terima kasih hamba Allah. Semoga rezekinya tambah lancar. Amin. So guys, Sehat selalu, Terima kasih, panjang Mbak. umur, murah rezeki panjang nggih. umur pokoknya murah Niki. rezeki, lancar semua urusannya, semoga Amin. yang diinginkan Amin ya tercapai, rabbal terlancar. alamin. Apa? Tapi kalau nangis ya so ya. Kok jelas bisa? Oke. Duh. Mana po? Kalau Pak gak menang arisan sedone. Gak menang arisan. Bayaran piro, Pak? 600 cah. Apa salok piye dienggo mangan karo salok disimpen nggo tambah tuku gorong-gorong. Disyukuri, Pak. Ada disyukuri iki piye? Sok ben nek wis tuku CRF tak tuku mod ngamuk TV. Sudah ada buku lo. Ning atas sekarang beli Nah, mas itu. gitu ya. Saya tak dipone. Sabar ya Pak, anakmu sih berjuang gitu tuku TV. Bio Asril. Bakso ngomong makasih Sril. Makasih hamba Allah Asril dibelikan bakso. Nah, makasih hamba Allah. Makasih hamba Allah. Asril dibelikan bakso. Astri dibelikan bakso. Sehat selalu. Sehat selalu. Lancar rezeki. Lancar rezeki. Amin. Guys, belikan bakso. Enaknya ya bakso, guys. Ki, Mas Ajis. Bakso, sego goreng. Pake kenyang, guys. Kok baksone kok nganu lho kuwi lho, gak dipangan sing kok alas. Lho tapi baksone ketok arek wabang ngono. Apa nih? Ketok mandes ngono. Ya. Bunyi sih. Kuwi ugane Mbah Wet kuwi. Lho sing mbok panu den Mbah Wet to, Ki? Ya. Oke, Pak. Kita sih. Kok getas kuwi kok. Ki sego gorenge. Iki kuti. Iya, engko dipangan. Kono Kono lihat kono. Ini Ki. tampani tampani kuwi piringe tampan lah. Kayak ngono, Pak. Nah, Kono wae muter. Muter. Kono lho, Sril. Lah kok gak iman bakso? kayak kono melok tok rek. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo, guys. Monggo, Mbak e. Mbak Allah. Mereka mana? Lek sume letri lu gak arep Pak letri. Dek mau wis ngadu jangan. Iya. Yo, aku mau bel-belan karo Pak Depri Pak Ceromono. Kok Ceromono wong kuwi ringan kok jare Pak Depri. Walah kuwi ringan Mas kok gawe
gur nganu langsung dicor ndure ngono kae lho. Wingko keringan lah sampean nek longgar iso Pakde. Waduh engko lah ngayahi piye ya alah sedelok tok. Ya engko nek anu tak selakno nek gur ngono tok ae ngono. Ayo aku. Wong kok nganu Pakde Pri, engko duduk wis diduduk Pak dhewe engko sampean karek masangno kuwi lho, masangno apa jenenge? Kloset tok aku ngono. Iya ngono tak selakno ngono Pak Depri mang. Atur suwun Pak Depri. Soalnya Pak Depri cek ngeseleng mbane dhewe guys. Ngurusi mbane dhewe rong bar. Soale liyane iki wis kanggo tebang tebu iki. Do mlayu ning tebang tebu kabeh guys. Sing iso ngeseleng iki do tebang ora. Iki ayame enak. Ndoke Sego goreng ya. Lah wonge wis ora dadak ngirim mek wis diurusi di Sukiman. Lah baksone karo sirame gede baksone lho Sril. Baksone karo sirahe lho gede baksone. Iya, alhamdulillah. Untuk rezeki kau hamba Allah berkah barokah. Enak ya Zril ya? Enak, serondok gede enak. Karek setiap toko dewe-dewe. Lanjut guys. Campur karo Piye bos enak enggak? Iki enak tapi baksone enak sing lenggo Pak Eko. Sing ngene Pak sing ndi? Nek tekstur pentole sing iki kan kenyal-kenyal. Nek kuah yo enak iki. Sing ngene Pak sing ndi sing etan apa kulon? Sing Iki lho. ketan. Sing etan. Baksone Mbah Hafid kuwi. Iki pentole anu. Apa? Atos. Dadi gak sing lembek ngono ya. Gak. Nah, terus Tapi nek nyontok. sing iki empuk. Oh, gak iki gak lembek ning empuk. Ndang Sril makmu wis loyo Sril. Gelem Mak Tri. Wis loyo. Lakono ra iso. Hmm? Lakono ra iso. Gak ya, gak kuat mak. Enak guys, enak semua. Alhamdulillah malam-malam alhamdulillah dimakan. Matur suwun Mbak. Makasih banyak Mbak. Besok aja lu ikut ke sana guys. Enak ya? Iya enak. Enak tuh. Ayamnya yo lumayan. Pak porsi berapa? Sego gorengnya? Mbak, kabeh entek 56 Mas. Di mana? Kabeh itu enggak 56.000. 13 berarti. Ini sebelah mana nih berarti? Biasanya rolas sewu. Berapa sewu? 13. Berapa berarti? Ini bu itu bisa. Heeh. Wah aku tuh kulit nanane rolas sewu. Lah Mak Tri gak mana? Nyapa emak kok ketok kakan pikiran ngono. Wong urip ya akeh pikiran to cawung duwe anak cilik-cilik. Oleh kaken pikiran Mak, tapi aja menyiksa badan dengan tidak makan. Nek kuru. Kok nek kuru bingung. Lambine kegedean kabeh. Malahane longgar. Katain jaluk. Jaluk. Dulu apa? Kak aku kan jaluk. Ini ngerti kowe. Pengen ya makmu ya sini. Sama dulang. Aku ki Mak di malam Jumat ki aku ki dimpeni mbok iki Mak. Masa. Iya. Gimana piye? Ya antiku ki yo aku antiku piye sik cilik ngono to. Yo ning omah kuwi. Ngono ki antiku ki mbok ngene. Aku peden iki. Wong wedok iki aja dolan ae kowe. Ndang balik apa ora ngono antiku karep gawakno pentong to. Terus ngembanang ki terus ngomong piye lah aku ketangan. Lah aku ketangan ki nangis sama masamu. Apa sing asin? Terus esoknya aku nge status
kangen wi. Heeh. Alhamdulillah, masya Allah. Mantap, mantap. Mantap. Ya Allah sebelum. Bos, Baksonya menyala. ngapain bos? Kok ketok saiki wajahe kok wayem ketok 6 ngono to gak semrawut. Iya lah. Cie madhep rene. Lho delan lho guys wajahe gak koyo ning omah kene kae ya. Wajahe semrawut kemrangseng. Bos. Iya. Iya apa? Iya apa ya Pak? Iya. Kalau mendekati kue mata sing ganteng-ganteng no kan kue bayaran gitu. Iki ceritane ngejimku sido dibayari apa ora? Iya lah. Piro bayare? Piro Mas bayare? Jarimu 600. 100 Pak. Iya. Engko titip nang Mas Ari ae ya. Iya. Tenan Pak iki jan ketok muda. Gak kemrengseng maje madhep rene Pak. Senyum untune ketakno. Untune ketakno Pak. Ompong. Sik tak setting ngarep. Senyum. Untune ketakno. Apa? Untune ketakno. Ngetokne. Untuk karek loro kaya kelinci. Tapi tenan Pak tambah bagus. Pikirane gak ketok wajah iki gak ketok semrawut. Iki jujur loh ya gak karena uang loh. Alhamdulillah ngejimku dibayari ayah. Sril gak melak ngejim Sril. Ini randu sok ben nek wis diet. Ini radu. Neng ndi Mas? 100 kuwi. Pak Mang. Heeh. Pak Mang. Lo ada yang bisa melakukan Mas? Iya. Kuwi tapi nek sing angkat-angkat berat gawe bentuk badan kuwi to. Lho, pasiennya Pak Pur madang. Ya. Mas Ari iki nyonya bu. Madang ya Allah Gusti. Nyonya bu kok sempal anunya. Papa gua belum beliin ya. Keluarga Huwo. Wow, gede. Padha gede-gedene. Bobo. Lanjut baca. Enggak, rasanya piye? Enak. Mama, petang wis war kok. Ini warak ya. War kok. Kayak nanu. Hah? Gasak no. Nah. Gak saisi no. Wangina. Gak sumbut karek numpak motor. Numpak motor jenenge juaran lho, Mak. Ini numpak motor. Wah, tuh gede. Mak, ceblak. Alon-alon aku. Empukane ratahan. Deh, bajunya masih. Terima kasih banyak buat hamba Allah dan family online yang sudah ngasih rezeki buat jajan malam ini. Banyak-banyak terima kasih. Semoga rezeki panjenengan ngalir selalu seperti air zam-zam nggih, gak pernah pedot. Muga kuwabe family online dimanapun berada diberi kesehatan, panjang umur dan keluasan kelancaran rezeki yo guys. Iki videone ditutup mene wae. Alhamdulillah apa jenenge malam ini kita dapat rezeki gak berupa duit tok ya guys yo, dikei kesehatan. Alhamdulillah kita dikei sehat, panjang umur, murah rezeki. Dan terima kasih banyak yang sudah komen-komen, Mas ini rumahnya ngene, Mas ini rumahnya alon-alon guys, alon-alon asal kelakon. Soalnya kabeh iki yo butuhne duit iku ya ijek digoleki. Aku dhewe ya posisi yo lagi butuh modal. Oke guys, nek kon dar-der-dor kon ngiwangi nang kene iki kuwate alon-alon.